Sing penting tangi turu are turu jam rolas sawan jam rolas bengi. Gusti Allah ing Maha Kuwasa ingkang Maha Agung ing Maha Luhur ing Maha Suci. Sinesian bumi langit dunia sak sini sampai dumugi nempon akhirat. Kulo percaya tiyang suci namung setunggal panjenengan. Gusti Allah kulo nyuwun pangapura sang dewa salepat dosa kula nggih kulo meratoto meratu kula kira sepanjang kulo rinten kula madalu lan bilih kulo gadah ujar utawi uni sing dereng kulo lewari dereng kulo wujudi. Penyian lepas yang ngergo kulo kulo nyuwun pangapura sak kata-kata ipun. Tapi dinten menika pribadi kulo subragri nyuwun rejeki saking panjenengan lantaran saking sinten saking jales sing istri saking dusun lan desa pundi sing asalkan beto rejeki sandang pangan kulo wujudipun menapa mawon dados rejeki sandang pangan kulo niku wiritane kulo rino klan mengin yuswane tiyang rumiyin kan umure kan dawa-dawa nah ngoten niku rahasiane napa mbah. Dewi ini sakit nunggu sama mas ya. Rokok grindel ini nak sakit di langgengnya udah sampai Surya Sampurno antaranya nu. Kini kemangke Surya grindel Sampurno, ini ku nak keterlayak mas tinggulah ini ki. Mm-hmm. Ya? Yeah. Nak kena sego pecel soto sampai turun. Gula sego pecel ni kira. Ingat ni kira ada dua kalau melok sego pecel. Niki kan angel urip niki. Nggih. Lah niku sing kula lakoni awet cilik, Mas. Nggih, nggih, nggih. Lah niku antarané pikir lan batin niku saged komunikasi njaluk langsung ngene Gusti Allah. Mboten njaluk sinten-sinten kula. Nuwun sewu. Ngeten niki tengene anak kula Rian niki aku wae. Titipané Gusti Allah. Nek enten sederek duki ken maringaken. Kulo dititipi. Nanten lagi. Jadi sama ada dunung banget. Mbak, nah carane nyumun kalau Gusti Allah supadosnya dikabulaken ngoten pripun, Mbak? Nah, sing penting tangi turu are turu jam rolas sawan jam rolas bengi. Gusti Allah ing Maha Kuwasa ingkang Maha Agung ing Maha Luhur ing Maha Suci. Sinesian bumi langit dunia sak sini sampai dumugi nempon akhirat. Kulo percaya tiyang suci namung setunggal panjenengan. Gusti Allah kulo nyuwun pangapura sang dewa salepat dosa kula nggih kulo meratoto meratu kula kira sepanjang kulo rinten kula madalu lan bilih kulo gadah ujar utawi uni sing dereng kulo lewari dereng kulo wujudi penyian lepas sing ngergo kulo kulo nyuwun pangapura sak kata-kataipun. Tapi dinten menika pribadi kulo subragri nyuwun rejeki saking panjenengan lantaran saking sinten saking jales sing istri saking dusun lan desa pundi sing asalkan beto rejeki sandang pangan kula wujudipun menapa mawon dados rejeki sandang pangan kula niku wiritane kula rino klan mengin namung niku. Tapi kula sampai lali kula wedi awak kula dhewe kerjaan niku kan rutin padha karo limang wektu nggih aja sampai ditinggal. Ngaten. Dan namun negeriku. Ana nggih? Lah, nek ten makom, kula balik nih ngene swargi to. Niku asline aja njaluk. Didongakne. Muga-muga salahin dhisik disepur Gusti Allah, diakoni Gusti Allah dadi umate, dikani paringan ing alam swarga, didono kesang neraka. Lah njaluk niku lantaran aja njaluk sing mati didongakne niku. Nggih? Jaluk lantaran niku kenyuwun ing ngene Gusti Allah. Pun pisan-pisan jaluk wong mati niku nambahi beban. Berarti nyuwun panggungane. Nah, mergi antene kula Pak Yung sing lairne sing ukir kula niku jenengan. Kula njaluk jenengan kula mboten tewekal. Jenengan nandang dosa lan mboten kula mboten kertosi lan panjenengan. Tapi kula anak sin anak jenengan cinten sing caget banten kula. Nggih, nggih. Njaluk niku Gusti Allah lamun mboten panjenengan. Nggih, nggih. Ngaten lho. Nggih, nggih.
niki kedah paham lho. Nggih, siap. Paham, Mbak. Niki kedah paham niki. Nggih, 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 nggih. Dados kula niku lampah-lampah niku mboten kanggonan napa-napa. Namung kejujuran, disiplin lan baura. Nggih, tiga tok niku. Nggih, nggih. Bojo kula mboten ate. Aduh dosa gede. Oh bojoku mau sakmono pengertiannya. Lamun tak tambahi wong ora ngerti malah dadi rame. Pun Mbah kados misale panjenengan dipun larani kalih tiyang lintu. Lah ngoten niku nggih. Panjenengan nggih merasa pegel nggih emosi. Pegelen niku namung sak menit rong menit, Mas. Nah. Duh. Kok ana wong ati jin setan yo. Nek menungso matine ora ngono. Toleransi lah. Awake iki tetep nganggone luput karo salah bodho lan goblok. Nggih. Kok ana wong nyinggung kaya aku ngono kok wis bener dhewe lah. Mas setan nggih sebab ora poti tak ilang. Nggih nggih nggih. Nggih namung ngoten niku. Nggih kedah dipun unggah utune riyen. Nggih nggih. Ngoten niku. Nggih. Mau cuma wirid tak niki kedah ngeten titik Mas. Ya blat niku mun mare 30 cm. Alur ngelek. Niki mun boten kanggo. Ngeten. Niki niki mangke ujure bali ten makom. Ya kan? Nggih. Sapa wong mati makome wedi ngeten jaman riyen. Sak niki jujur ngalentes malih klesek-klesek malih uripe tiyang abot. Oh ngoten, Mbah. Jadi hitungannya wong urip niku cara mergi ten tipi-tipi niku tiyang kan padha atuh kecantikan. Nggih. Niku kangge niku lumi bedir padha pamer niku. Nggih, pamer. Ayolah diadai. Ayolah kita tulung marasa padha-padha. Dipamer ning tipi-tipi ning anu ki terus digawe apa? Nah, akhirnya malah musuh batin. Jadi orang yang tidak santet, malah akhirnya santet-santetan batin. Niku pun jelas. Tapi nek babah ora. Wis karek tergantung Gusti Allah. Nggih, nggih. Niki, Mbah, kula badhe cangkut, Mbah. Bagri nggih. Nggih. Sejatosipun menungso niki ten donya digenggen napa to, Mbah? Nah. Kan rejeki nggih, pati, jodoh kan sampun disiapi. Nah, kalih sing kuwasa nggih. Nggih. Digenggen napa, Mbah, statusipun ten? Nah, jenengan wau lak mbuka sing kula atone ngelmu perjalanan dununge urip. Ya toh? Nek wis hakmu ya hakmu lah awake rasa laresiko. Tembung iriran meri ki enten elek lan apike. Nek iri niku hak jem setan iblis sak keturutane. Nek tiyang meri niku apik kelakane kapan ya aku iso ngono. Niki dah saged becane lho. Nek tiyang iri niku jelas sing rusak. Gak kena kok ngene wong iki dituku kene, gak kena dituku wong kene. Tapi nek wong meri kapan ya aku iso tuku ngono kuwi? Benten iki mangke. Meneng tapi siap-siap. Nggih. Ya, nek wis duwe jelas keturutan niku sing diarani barokah sah lan kalal. Lah kula niki barang ten jero omah rak ketang cingkir, Mas. Darane utang niku mboten dunung, nek duwe ya tuku cingkir, gak duwe ya gak wis. Nggih, ngoten niku ingkang leres, Mas. Kulo pengen kados panjenengan. Kangelan, Mas. Lah niku. Lho, saya kulo kepengin tiyang sing kepethok kaya kulo. Nggih. Kulo niku kepengin, Mas. Nggih. Dadi jarang utang ta dunyo niku kulo mboten dunung, Mas. Ngono nggih? Nggih. Saya bali. Saestu. Dados kulo niku namung pasrah. Nek Gusti Allah tasih maringi panjang umur kulo, kulo panjenengan paringi daya kekuatan bekas waras slamet sehat kuat ayam tentrem sak bojo kulo, anak mantu lan putu kulo. Bilih mboten paedah napa to Gusti, luwung panjenengan ku kepangsul. Niku wiritane kulo, mangke jam 12 dalu. Setiap jam 12 malam. Niku mboten kena dilanggar, Mas. Aja pisan-pisan sama ngrungokne tembung kulo. Niku kedah rutin. Jam 12 bengi jam 12 awan. Maghrib antara subuh papat niku rutin banget itu niku mboten kena ditinggal, Mas. Niku ingkang mewajibkan nggih panjenengan piyambak
Lah niku kula gathokne kalih limang wektu sembahyang niku. Nah iki pancen tak lakoni bener-bener. Gusti Allah matin ngerti karku. Lah nek sembahyang aku ngakone ning Gusti Allah, aku aja sampai kleru dalanku. Mbok dhewe to? Nah. Patokane agama Islam nopo? Siji namung syahadat. Lakune limang wektu. Nggih to? Lah kan ngoten. Tanpa syahadat berarti ora Islam to. Nggih. Banget tenan. Nyekseni. Nah. Dados teng riku nek saged dikenane lah. Kejawen mawon. Nggih, Pak. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingsun nyekseni sedune ora ana pangeran kajawi Gusti Allah pangeranku. Lan ingsun nyekseni sedune Kanjeng Nabi kita Muhammad kekasih Allah utusan Allah Kanjeng Nabi panutanku. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Pun digenah ning ngoten, pun genah to niku? Nggih. Karep-karepe. Nah, ngoten sing maksud niku. Dipokone, pokone mawon. Nepi-nepi niku sing edan Mas. Kok cukup tenan batine dhewe kok nepi to? Nggih. Nglanggar bojo ra dikeloni, arek juriat gak iso nggih to? Oleh nomor kleru kabeh. Boten merdamel gitu. Lah, boten merdamel, ngomaler-irek utange ngeplok bojone rame. Niku tembung dingin. Dadi sedaya niku kula lampahi, Mas. Oh, aku kudu sekolah ngene ora sa golek guru lah. Oh, kae ngono tak pake aku tak sekolah ngene. Oh, kae godang garam aku tak golek iki ae. Oh, kae sampurna aku iki ae. Engko nek sampurna gedhe garam mesti golek iki. Dipun titik, dipun tafakuri piyambak. Nah, dados sik ngawake dhewe. Nggih, dadi sampean gurune namung ibu njenengan. Loro kudu percaya karo wong wedok. Niku namungan. Yeah. Percaya ning awake dhewe. Nggih, yeah, nggih. Yeah. Swarga donya ning telapak kaki ibu. Swarga akhirat ning Gusti Allah. Mm. Percaya ana swarga lan neraka, gak percaya berarti iblis. Nggih, nggih. Ya? Gendruwo piye lah? Iki tekane gendruwo, lah teko tenan lah. Nah, setan tekane setan kan ketok tenan. Lah niku kan ten neraka. Ngaten niku. Dadi awake kedah percaya. Lah, mong cuma Pak Yai Ustaz, aja percaya karo ni. Lho, niki seklerune namung sak kecap niku. Nah, awakmu percaya neng, panganane kuwi iki lho, awakmu ampre gak diganggu, menyan, nggih, dupa. Nek dikene mangan aja ganggu aku. Ngono lho. Lah nek awake lak sego rokok ngombe niki. Lah niku bekane iku ngene iku to, dadi kudu ora celah-celahe. Aja percaya, ya pangga percaya to. Wah neng preng roro jadi kedurune tenan mangkelung. Bisa toh? Niki kelarune Pak Yai Pak Ustad kan nanti ikut jadi seret niki kelarune. Kudu percaya neng swarga neraka. Tandonya mau neng karuan. Nak mau luput neng panggilan masih. Ya. Nak mau bener bakal selamat. Saiki kalah kali duit malek. Pengacara apa duit gede. Lah niki repote kulo niki. Kulo niki gula uang koyok kulo niki kok kangenan. Nah ini boleh bangke. Nanti lo. Iki sak repotan. Mbak terus niki malih Mbak Bakri. Tiang rumiyin nggih, Mbak. Nggih. Ucap sak ucap kan dados kenyataan nggih. Yeah. Nah, terus nggih malih. Yuswane tiang rumiyin kan umure kan dawa-dawa. Nah, ngoten niku rahasiane napa, Mbak? Alhamdulillah rabbil alamin. Gusti Allah matur nuwun sanget pitakone sampean niku leres-leres banget. Niku wajib ditakokne. Tiang riyen niku mangane mboten aturane dokter. Aturane leluhur simbahyang. Nek mangan aja panas-panas untune mundak merotole. Niku leres. Ngombe wedang sak niki kudune susu coklat gitu. Nek jaman riyen mboten. Namung wedang gula nggih dikletisi kopi niku ngenteni ademe ben wedang gula. Terus susuran sak niki susuran jarene mboten oleh. Nggih ta? Lah susur niku kan nganu kangge ngilangi baksil-baksil sing nyerang untu niku. Mulane wong biyen lanang wedok medhi susuran. Nggih ta? Nggih, Mas. Lah terus masih lihat yang sak niki
Pripun jenengan mau? Kape kali ya? Panjang umur. Panjang umur. Nah, panjang umur tiyang riyin niku mboten enten tembung ngoyo lan ngongso lan pengen diwah wong. Uripe namung sederhana napa entene. Ngaten. Lah sak niki pengen diwah wong ngongso doyo-doyo bakal cilaka. Sosok nek kadung tuku rasa nerusno disita kalih. Nggih, Bang, nggih to. Lah nek anu sosok bunuh diri, nggih to? Lah niku. Dadi awake mboten dikendhaleni, mboten ngrumangsani nek aku ora gayu tapi digayu-gayune. Contone lakone DPR DPR winginane kurang nopo. Ngoten lho nggih. Ngoten mau kok ditakoni ta Mas. Ketenangan batin. Pokoknya sampean siji iso bae ora insyaallah sampean mboten capek kesasar kesusur. Nuwun sewu Mas nggih. Niki kula mboten mlopo. Kula niku sejatine urip niku waleh lho Mas. Nggih ngadepi niku nggih. Permasalahan kasunyatan ngaten nika. Nuwun sewu Mas. Niki nek jaman kejawen nggih. Nggih Mas. Niku blabak usuk niku kangge tlisik wong mati. Niku mau Jawa kendi gelas cingkir sak piturutane. Niki sak manten iki mori Mas niki. Lah niki kloso Mas. Pun kloso siapi. Aja sampai dadi gawene anak bojo dulur lan tangga. Oh sedaya sampun panjenengan. Pun kula siapi Mas. Anak kula nek di pinggir pandangane omahe kaya-kaya. Tapi apa ngerti isi atine anak? Mulane kula disiki. Patokan klisik ngori kendi sak pitune wong Jawa kan ngoten niku. Pun kula sepiambak. Sapi nggih pun kula titipne tangga. Pitik nggih pun kula titipne tangga. Mangke selawat kula didamel bacai kula nentase turah-turah Mas. Gitu? Nggih, nggih. Lah niki kunci malih jenengan eling kali dunung urip malih. Nek keluargane jenengan anak, dulur, wong tuwa mati, aja pisan-pisan ninggal selawatan beras sak gelas Mas. Gawe pitung dinane. Nggih. Yeah. Petang puluhe. Nggih. Satu se. Nek mendaki nggih mendaki nggih. Nek mboten 1000-ne. Regi napa? Tiang sakniki ature, oh beras mati aku gila gak perlu. Didol. Lali kali beras sak gelas. Dongem 1000. Lah yo to anakku matane picek. Nggih. Wong beras tak tinggal mati karung-karungan ge nyelametake turah-turah dipangan. Kok saiki aku nyelameti kok aku digolek utang anu ditempurno. Anakku picek. Malih mboten picek matane, picek dalane rezeki malih uripe soro kabeh. Oh, niku sampean gawe, Mas. Niku kunci Mas niku. Heeh. Kok cacak selawatan omah urung sewune seberantakan dindung warisan gitu? Iya urung sewune warisannya diberuncah kedai pripun tuh mbak kados masalah warisan ngoten niku ngeten Mas nggih sejatine waris niku nek tasik gesang nek pancen dibagi nggih kelen nggono napa wae aja meri antane akeh iki akeh iki. Gak nang Gusti Allah nadirmu nampamu mu sakmene iki sing barokah. Nah, awakmu cek iri meri, berawakmu cek katutan ngelmune jim setan. Lah, barang sing iji kuwi nek pancen iso nyadari ya sapa sing kanggunan, ya kuwi sing mengkoni. Tapi dulure ora trimo. Nggih to, lah niki lha semarai. Nggih, nggih. Maksudnya kan ngoten. Lah akhirnya didol. Didol cek kurang gena maneh malah desa gejajakan ora putus-putus. Lah nek pancen omah ki mung ora disano kar sing ramut, setiap priyaya nggih kanggo silaturahmi. Damel punden nggih. Nah.
Satine ngoten. Mbok kuwi mbuh nampa tuwa sing kangge omah kono, ya kuwi marane kono kabeh. Iku dipandang umum kan sae to. Ketok kerukunane. Ngoten lho. Nuwun sewu insyaallah. Mas, minggu niku mapane ten sikil, Mas. Senin mapane ten kentol, Mas. Selasa mapane ten pupu. Rebu ten pelanangan utawa ten wadonan. Kamis ten niki. Jemah teng riki. Setu teng riki. Niki ketah paham, Mas. Engko wong Jawa tironmu apa lan mapane nang endi? Lah mbuh jere mbahku kae ra roh. Niku dina pitu, Mas, nggih. Minggu niku ten sikil. Senin, Selasa, Rebu, Kamis, Jemah, Setu. Mulane iki. Lumjeng uga medune. Ngrumangsanono, aja rumangsa, rumangsa ki dadi elek. Nggih. Ngrumangsanono. Setu niku teng mriki, niki bolong lho. Nggih. Tasya bayi kan bubut ta? Nah, niki tebusane niki. Nah, sumur Bandung rolak songo katen awake. Nah, legi, paeng, pon, wage, kliwon. Lha nang awake dhewe to? Nggih. Lah niku filosofine pripun, Mbak? Panjenengan jelasaken, Mbak. Nuwun sewu nggih. Mase tirone napa? Asli tirone jenengan mawon. Rebo wage, Mbak. Rebo wage sampean niku nek duwe karep gak kena diluk. Patake sampean yo kaku. Leres, Mbak. Nggih, leres. Nuwun sewu lho, nggih. Pun jenengan bika, Mbak. Terus lho, monggo Mbak, terus mawon, Mbak. Mergi napa? Sampean anane watake gak kena diluk. Bener ganggih-ganggih tapi ning ati gak digawe. Nuwun sewu lho. Niki nyontone mbah mboten. Nggih. Mergi kula nentan jaman goni. Pletheke srengenge nggih sampean gawe, pletheke mbulan sampean gawe. Sampean nek kon tulung wong niku dibelani sampe mati-matinan, tapi nek tanggane dhewe sing repot, sampean bahane iki watake sampean. Lho. Nuwun sewu lho niki. Astagfirullah. Lho, ya ora, Bu. Mun cah lho. Nggih, nggih, kados ngoten niku kan sampun sampun dados napa nggih. Watak nggih. Nek watok enten obate. Tapi nek watak niku dikendhaleni kan awake dhewe. Lah, niku kan saged dipun napa kendalikan, Mbah nggih. Lah, kendaline niku sabar aja digawe babah ora. Kembali ke niku wae. Teng riku melih. Nggih, dumi mriku. Nggih. Kina rebu wage niku isine 11. 11 niku cara pager kan nuwun sewu lho nggih. Nggih. Nuwun sewu. Lah niki siji-siji ta? Nggih. Mulane benere dhewe. Rebo niku diputus. Wage tiba karepe. Ah, apa ora karepku? Lah, entek rebo wage ten setu wage. Setu niku wage. Wage tipe karep. Mula gare aku. Nggih, nggih. Ngoten niku. Lah kados kan rebo niku kan tiba lanangan nggih, Bang. Nuwun. Nggih, teng mriki nggih to. Lah niku filosofine pripun kok? Niku sampean tetep nganggo no barang ngono kowe aja digugugoni kemarone kanca, umbukane kanca nggih, guyupe kanca niku wis babah ora. Aku kudu mandiri dhewe. Aja kena mengaruh. Nggih. Ngoten nggih. Lah mergi napa entek sampean ten setuwage ten bun-bunan. Niki kan paling kuwasa ning donya. Setuwage. Donyane iso dikukup oleh niki. Oh. Tapi nek kali niki mboten oleh. Nggih. Balekne tengah-tengah malih bali munggah medun niki. Lah teng mriku tiba Bomo. Bomo sekti raja wali, Bomo sekti raja wali, Bomo sekti raja wali, Bomo. Tiba panas-panasan. Lah nek 11 niku tiba raja sampean sejatine apik. Gandeng ketendang keras apike sampean ilang jane sampean jane sejatine wong ngenten. Iso magri tangga kiwa tengen, nggih. Iso gawe patokane tangga kiwa tengen mung cuma denger kau napa? Bomo sekti raja wali, Bomo sekti raja wali, Bomo sekti raja. Ngoten. Lah sampean iki cara gawe omah madhep ngulon. Cara meguru kawitan yo ngulon. Engko golek liyane nek wis bar kok kulon. Niku sampean iso dadi rajane wong ilmu. Yo ngerajane kitab, ngerajane ilmu Jawa.
sekolah sampean ngulon dhisik lagi golek tambahan. Terus nek merdamel Mbah, saya ini nopo niku? Niku sejatine tanine niku nek kadhe nyekel tanin lah mbok kenapa kalane bengkong dibaleni mulih nek mboten kenceng deng mboten marem dina Rebo Wage niku. Nggih lho Rebo. Ngoten. Niku watake Rebo Wage. Sejatine barange njaluk apik. Nggih, nggih. Karepe sampean niku. Nggih, Mbah. Dang ini kan tepak sampean nggone di kulon dhewe to wong telu. Nah, malah nang ngetan dhewe. Nuwun jauh lho nggih. Nggih, nggih. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Pas tak selas? Lah nggih, pas ya, Mbak. Hitungane tiang loro Mas Eko. Waduh, Bumo Sekti Raja Wali. Nek Bumo iki bar tukaran karo sapa atimu panas dadi kak kuwate atimu dadi kering. Nah, nggih. Sekti Semaputus dina pitu ora bakal ana ngopo-opo. Rojo, masalah kena peniti mawon iso ngenteni omah sapi sak kecurutane. Wali, awakmu gedusan karo dulur tuwa utawa wong tuwamu utawa marang tuwamu. Niku kangge tiyang sakit. Nah, yene tiyang sakit niku pun pisan-pisan nek dipancane dipanggil Mas ya. Mun sampe mlebu omah bilang-bilang. Kang njogo lawang iki didelok peteng apa boten? Nek pun peteng ya, gadai masih wong peteng apa boten. Nek masih wong boten, kamare sepen diwanu. Nek peteng niku berarti teng awake dhewe. Nek peteng niku kene ning Gusti Allah. Nggih. Wong. Nek peteng teng kamar kene Bapak Ibu Suwardi. Maksudnya petenge saking Bapak Ibu Suwardi niku lho, Pak. Sampean duwe uning utawa jar sing sampean langgar dereng sampean tetepi nggih utawa sampean nang sira mutasuk ripe wani gada kesalahan. Nah, gada kesalahan. Lah niku kagem ngicali pripun, Mbak? Lah niku tetep njaluk pangapura teng riku. Pangapura. Nggih. Lah nek enten wong niku ngene Gusti Allah. Nggih. Dadi sampean kedah bali sembahyang nopo entene. Sapa tau dikodo, sapa tau muka nggih nang bali sembahyang. Lah nek iki nglawang niku keng dulure dhewe utawi keng pengabaten lan pikire dhewe. Petenge ngoten niku. Nek jan sakit. Okay.